ada Mbak Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Niki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen lungguh tak sawangi wae. Tanggal 15 sepanjang. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Mbak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 sepadang jinglang bulane bunder sesek. Pade sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang ana sidene. Ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Gak sida, mau. Ayo Mbak Winong, Mbak Brigita, kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yo. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Ket wingi dereng anu ya, Pak. Napa? Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhuk ke apal-apal dader-dader kok. Sing Tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Yo. Oke, kanca-kanca pengrawit oke tau pisan? Sudah. Oke, ayo oke yo. Oh, apa iso. Oke. Sudah ready. Monggo, Purbo sejati. Katresnan sejati. Monggo, ya yuk berpacu dalam melodi. Oke.